Ngitungo pawelinging kaki sabdo palon pamongno swantara tapi ulo salam yo atu bagyo wis Sati nuhun ya cacah-cacah luhur Nusantara tapi uluk salamune. Sugeng rawuh sedaya nggih, termasuk ingkang kawula mulyakaken Yang Candrajaya menika bedhapa saking Adiraja. Nggih kepareng dalem matur menika kula anggadhahi napa kapitayan pilih kula menawi nembe laku lampah wonten Kahendran dalem mesti ngawontenaken tumpeng mogana utawi pun tumpeng bosok gatelanipun rembug menika Kanjeng Ratu Sembalun Sakadang kelebet kula Dharma Kuncara nyuwun berkahipun Gusti ingkang murbing dumadi lumantar para leluhur ingkang baku kula Sakadang menika nuhuni hajat-hajat leluhur Nusantara muga pinaringan kiat sakonconipun, kiat raganipun, kiat sukmanipun, kiat samudayanipun. Mila saking menika kula nyuwun kanthi sanget Yang Candra ngabulaken kawontenanipun menika slametan dalem Sakadang terutami Kanjeng Ratu Sembalun Sakadangipun menika ingkang wonten niki. Matur nuwun monggo yang dipun ngabulaken. Nun sewu kepareng matur niki doanipun nggih Jawa tapi nggih dikombinasi kali Islam. Nggih. Wonten Jawane wonten Islam nang wonten ya istilah jalan sareng. Nggih. Cah Selam, Jawa Islam nggih. Ngoten. Monggo sami dedonga sareng-sareng alih sami jurung amin. Nggih. Kula babaraken perlunipun Kanjeng Ratu Sembalun Sakadang. Nggih. Denten perlunipun sarning mentaswan dhateng Penembahan Depok Kendrang sampun rampung dados perlunipun wilujeng nyadran terus dhateng Penembahan Depok Kendrang.
Sampunipun dipun casidhar penyuwunipun Kanjeng Ratu Sembadun sak kadang ingkang dipun suwun mugi-mugi saged wilujeng senusantara Jawa nggih nyuwun kaberkahan, nyuwun dipun berkahi. Nggih. Sampunipun penyuwunipun dipun berkahi, monggo sareng-sareng donga. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali Muhammad. Salih berde sahabatipun Kanjeng Gusti Rasulullah ya jemaat. Amin. Alhamdulillahirabbil alamin. Amin. Allahumma firlahu warhamhu wa ngapingi wa ngapunganku. Amin. Allahumma firlahu warhamhu wa ngapingi wa ngapunganta. Amin. Allahumma mas kumambang rezeki saking pangeran. Amin. Majujrat kudratullah sukmi ngroleh piadatullah. Amin. Pulih hidayating Allah ramantika ya rahimin. Amin. Siti kang angsum bukti jagat kang angsum kaberkatan. Amin. Sang bumi kuasa pengleburan saking drogala. Amin. Sang paring kuasa pengleburan saking panca baya kabeh. Amin. Lanjutaken umur manjangaken sinasian. Amin. Selamat umate tiang Jawa senusantara. Amin. Allahumma inana saduka keselamatan. Amin. Pil dini wal ngapiatan pil jasadi. Amin. Wajajatan pil ngimi pil rezeki katobatan kaberkatan kablal selamat. Amin. Rahmatan ngindal selamat. Amin. Rahman gapiratan badal selamat. Amin. Ngawil ngalaina sakaratil selamat. Amin. Wanajatan minanari wal ngapuang ngindal kisah. Amin. Ya ayu Tuhan sul mutmainah. Amin. Hirjiki rodiatan mardiyah. Amin. Pingi badi baca puli jannah. Amin. Monggo. Nggih, mekaten sudah dilaksanakan. Mungkin yang lebih dikenalnya adalah Jaslam, tapi dasarnya adalah Kapitayan Jawa yang sejati. Saya meyakini ini adalah Bedogol. Asma dalam itu Chandra Jaya. Kalau asma badan dari orang tua itu Romo Sudibyo. Semoga menjadi pemahaman yang nantinya bisa berguna bagi khalayak. Artinya kita orang Jawa itu tuan rumah seluruh agama. Ketika ya agama Islam masuk, bukan mengkombinasi, namun menerima dengan memadukan antara doa Jawa dan sebagiannya doa Islam. Makaten matur nuwun, rahayu. Rahayu.